Terima kasih Mas Eko. Wis tak injek kok. Nggih, Pak Ati kayen Mas Eko kayen. Aku patah katoloban. Pak Septi. Nah, sing duwe blumbang ternyata Pak Septi. Wis sapa ya ngomong Pak Septi? Pak Septi blumbang ternyata karo sapa? Pak Jian nggih. Bu Jian, Pak Jian. Alah. Bu Jian bisa blumbang ternyata berangkat delok gong. Kapan sayangmu bakal tak pepujanku tolong ana rasa kangen atiku kanggo asam manis sing tak tunggu. Bangkona Bali karena sunan wengi dadi nopo kangen ati iki suatu yang cilik pasir awatu kambang kali ana ing pikir karo ketemu awakku langsung nafsir oh ya gelincutan kaya ngelangan pikir wit kelompok kuwi arane keluku asik tak sikari dipuro dadi pitu sak benino iso gak bisa turu kangen sampeyan ngomong ora kewektu arang-arang bakar kedangan go geni sampai kuru awakku iki mikiri gedang raja di saundut timbangan codot timbang urung luwung kulun pedot godhong sawiyen nanging ora apa-apa atiku iki esune wong kanggo reka oh ya gedang ijo sak tundut dipercaya yen gak percaya belan dodo iki aduh tuatu neng pilih arane pasir ayo serang waktu kambang kali ono ing pinggir on pinggir lagi
bakar gedang aku geni sampai guru awakku iki mikiri gedang raja sak tundun kari papat timbang urung aluung tak go minggat Godhong sawiye naik ora klopo ati estune wong kanggo riko gedang